Rego rengreng hambre bawa risang temanten sarimbit medak saking palenggahan dinapak sang suba menggala arsa jengkar tilar pawiwahan kilirabaken mulati wahyu jodo dak jelek ngampil amparan rukmi sinar rauyuk para remaja putri saingga putri Thomas horek rek kang samyo hanjenengi rasasat kadi Narendra sinawaka satuhu arsa jengker pangedaton binayang bayang sirna kamungsane lir dewaning kabaktian arsa nganglang bawana ngangling langling lengan remyong katongton kenyare anuk smek sasi tada us kasipatan wahyu ning jodo cadmika hambra bawa hak yani warata sangyok kang hanjenengi kadya antuka gemplaning nugroho sinten ta ing ngersa asung tulodo ingkang minangka pramukaning lampah busana lir penewu mantri mataya prantaya kadi angging senapati lah menika ta wersami sang subah manggala ya sang manggala subah dasar piteksa sarwa sembada maksi muda tumaruna wimbuh hamlek susilo hanaraga lebdah reh wiletek bisa lampah ngerantaya antrerasing wirama hanggung kendal tindaki sepecak bagus pecak tumole tansah kardiyo marang temene indusa sanea manawa kasandunging rata kebentusing tawang sumambung ing wuntat lampahe manggaluyuda sakembarane kembar busana kembar dedep iadege kembar warnai tinon saking mandrawa katya jembes singar pasuryane sumunar agilar-gilar ngagem busana sarwi jenar bila mboten mokal lamun para kenya pada kebesar handuluh bagusnya satria kembar sawu riniro ana dwi wat wanot ya alih sakembaran parandene us katinggal sumunar kejane mencorong cahyane dinon saking mandrawa glewo katja golek kancana kang bisa tadi janma inggih punika warmindra patas kembaran singgeng gedya kang cinarita sinten ta ing madya mangun karsa kang busana lir raja kapiwada la punika ingkang dados mustikaning karya memangking kanda jatine kang rinengga sang temanten kekalih bagus pradipta Gautama kalia para sekar arum lumampah kekaten asta keket raket renggang bulo kepeyur bulut kekaliyo sejak lingsem nalika suka hanggung rerematian asta nggarita yen sadaya tamu boten wing wonten ingkang pirsa kajawi pengendali warah terwus dangu denira hangati tumpangking partyo mama sakedap anjungan huswa angget lati karena tansah kardiyo kang ginupit pangkane ing pilang sari sawingkingnya sang pinang ngaten lan punika ta ibu jurus paes dalah ibu pangrima panggemening putra temanten sekalian
Dasar ibu pais prikel terampil angaya jejibahan anggrega. Amamatut amamantes sang pinanggaten mila asiling pakarian satohu datan nguciwoni semanten ugi ibu pengamben putra temanten ugi prigel lan pinter nata balis wisma momong putra datan kuciwa lapahira sang pindaraja binarbyung para remaja putri estihing lir putri Thomas dasar sadaya sami sultihing warni gandes luwes merak ati lelawani pilakoni ing pengajep benjang dadya putri kang sejati kadya swargi Raden Ajeng Kartini ingsan kasti amung soji mugi-mugi benjang pinengku satriya sejati ingkang kabarek tutwuri handayani lan menika tak ingkang hamengku karya sarimbit garwa hangring kanan kering sejak sarjo ketujuh ing pangli kuninglo balu daging tamu blabar damugi ing pengalih prasak boten kenging pinata ing basa sewu begya dadya sajuga.